maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimakaken menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra Bresrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, kowe. Gati. Wong liwat, bengok-bengok. Deg-degan. Itu Petro ngomong to, Mbok? Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, ora tas malah tak putung. Ora ana tabeting Kadang Taruna karo Kadang Werda. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa.